Cukup kemikin dok nyanduk ajan. Makasih ya. Oh, makasih. Oh, bahasa Indonesia tak kowe? Enggak, oh, kono emang kulan kono iki. Lha muntah pedoyo kok bahasa Indonesia lho. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih, Pak Bu. San suara katee. Ending. Ending dok kowe, Nduk. Wilujeng siang nggih, Pak Bu. Kenalan no gak, De? Hah? Kenalan ora? Kenalono, wetone, wetonmu wae nomor HP-ne jombok wehke Pak Bayan. Mas, mosok wetan ketoke piye? Oh, nomor HP-ne jombok wehke Pak Bayan pokoke. Pak Bayan sik pundi? Iki Pak Bayan. Ke Pak. Oh, Pak, Pak RW. Bayane jek nom. Dan Pak oh, RT. Iki kayak karo Pak RT lho kowe lho. Wah, jenah yo ngono kok wah. Monggo, ora ngabis wis cepet. Urus lak suwen. Janda kemilo. Nah, ajangin nyewo. Yo! So, so, ayo, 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 ayo. Bomba.